Mula sampeyan delok ning Jawa ki duwe tradisi. Wong ki lek rabi, enek ucapan selamat menempuh hidup. Jane ora wong rabi tok jane. Bayi sing lair ki ya ngono. Wong mati ki jane sing pates dikai ngono ku. Enek bayi lahir ya selamat menempuh hidup. Mergo teko alam kandungan pindah nang alam dunya. Tas dadi manten ki selamat krono dari hidup sendiri menjadi hidup sepasang suami istri. Lah wong mati ki jane sing pas ya dikai ucapan kuwi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal Kang To, selamat menempuh hidup baru. Lho pokok wani. Lho iya, mula wong Jawa ki lek bayi lahir dadi manten, wong mati sama delok lak dislameti. Nggih napa nggih? Lho slametan ki ndongakne, sing lahir didongakne muga-muga dadi anak sholih sholihah. Sing rabi didongakne muga-muga keluargane sakinah mawaddah warahmah. Sing mati didongakne muga-muga dosane di ngapura ngamale ditampa karo Allah. Mula wong Trenggalek iki cerdas. Nalikane duwe bayi ya dislameti, nalikane ngrabekne ya dislameti, nalikane mati ya nyapa mergo wong telu kuwi pindah alam. Ngono lho. Mula dislameti lah, slametan ki intine mek loro, siji ndongakne, loro sedekah. Ya kuwi sing paling utama. Bayi lahir lak didongakne jenenge brokoan. Nggih napa nggih? Engko wong dadi manten lak didongakne jenenge meteri, lek cara wong Blitar, utawa walimah manten. Engko wong mati lak didongakne neh, jenenge mulai 7 dina, 40. Jadi cerdas wong awake dhewe iki wong cerdas, Pak. Lah lek kono mati ra dislameti, pancen ra seneng donga kono. Iki rodok cetil pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsyadana ila ta'atihi wa jazzarana an maksiyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan bi nubuwwatihi. Wassalatu wassalamu ala man arsalallahu li irsyadil ibadi wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyadi. Amma ba'd, para kiai, para tiang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, pejabat pemerintah, bapak ibu, warga desa Jati Perahu, warga Jalan Pretireng, yang mulia Bapak Kepala Desa, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, beserta jajarannya, konco-konco panitia, konco-konco banser, konco-konco grup sholawat, takbir masjid, takbir musola, al-ikhlas, ingkang kula hormati. Alhamdulillah, malam hari ini Allah mentakdirkan kula kalih panjenengan saged netepi kewajiban arupi thalabul ilmi. Mugi-mugi beto barokah maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Panjenengane sampun mulang kita, bimbing kita, paring teladan dhateng kita, supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Kula dipun timbali lewat Pak Majid kapure sowan, derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan inggih punika rejepan. Kula wau munggah niku ya kaget. Biasane kula ki lek munggah langsung ngaji, tibane acarane lagi dimulai. Ya lagi teng mriki niki, biasa lek wis rokal niku kula munggah, niku ya ngaji. Tibane jek enek sambutan panitia, sambutan Pak Lurah. Ya siji desa siji cara menawi nggih. Wayahe kan kula ngenteni ning kono gek terus akurene terus ngaji. Aku kadung ning kene kisinan ya mudhun aku mau. Ya ora penak aku malihan. Jantokno tak anteni ning kono kan karo Madiang kan ya enak.
Para hadirin, kalau kita bicara Isra Mi'raj, yang ada di benak kula karo panjenengan adalah turune perintah salat. Salat itu ibadah. Lah semua ibadah itu arahe datang akhirat. Ibadah niku orientasine akhirat. Ibadah itu pada hakikatnya adalah untuk akhirat. Ibadah niku mboten kangge dunya, ibadah niki kangge sangu lek wis nang akhirat. Para hadirin, ada hal yang harus kita yakini dalam hidup ini, bahwa manusia itu oleh Allah diciptakan sebagai makhluk yang abadi. Jadi manusia niku karo Allah lek wis digawe urip niku urip terus. Jadi manusia iki lek wis urip ora iso mati. Lek wis urip terus. Lah winginane teng Jati Prawu enten wong mati lho Pak Lukman. Niku lek cara Kanjeng Nabi mboten mati tapi pindah. Jadi mati ki istilah pindah wong Jati Prawu, tekon Jati Prawu pindah nang alam barzah, pindah nang alam kubur niku jenenge mati. Lek wonge panggah urip. Wonge mboten mati ning alam barzah ki jek panggah urip wonge. Buktine nalikane jenengan liwat kuburan karo Kanjeng Nabi diperintah kongkon nuluk salam. Di jenengan ki lek liwat kuburan kudu nuluk salam ngene sing ning kuburan. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Lho. Inna insyaallahu bikum lahiqun. Lah Kanjeng Nabi dawuh kowe ki lek liwat kuburan nuluk salam. Kenal ora kenal salammu panggah dijawab. Lho lek ngono wong ning kuburan iki urip napa mati yo? Ora patek kompak. Pak Lurah niki wau uluk salam teng panjenengan, berarti jenengan urip napa mati? Urip. Pergo sampean iki urip karo Pak Lurah diuluki salam, ngono lho. Ya. Kula ya ngono, sampean kenal ora kenal, salam kula iki panggah sampean jawab. Lah nyapa sampean kok jawab? Mergo sampeanku urip. Mula cok enek to musala iki pujian buanter pendak malam Jumat ahli kubur bali nang. Berarti lek mulih iki urip apa mati? Sampean bar pengajian ora ya mulih. Lah nyapa sampean kok mulih? Urip. Niku kitabe jenenge Anawadir ndawuhne roh niku lek Jumat wangsul teng keprabone. Lah nyapa kok mulih lho pancen urip kok. Engko lek sing ning omah ki kok deres Quran, ning sing omah ki kok apa ki jenenge jamaah. Niku wangsul niku roh ning alam barzah ki seneng. Lho lek ngono urip-urip mboten mati wong nyatane mulih kok. Pendak Jumat. Ngono ki enek sing ngentahi. Lho lek ngono ziarah kubur aja jemuah, engko salipan dalan. Wong alame wis beda kok salipan dalan. Mula teng Jati Prawu niku enek ibadah jenenge yasinan. Enten. Enten tahlilan. Enten kirim arwah. Enten slametan. Yasinan, tahlilan, kirim arwah, selamatan niku ibadah sing ganjarane iki dikirimne ngene sing ning alam kubur. Berarti sing ning alam kubur urip napa mati? Awakmu ki ndek bojo ning sawah yu terus kok kirim, berarti sing ning sawah urip apa mati? Mula sampean ki yasinan tahlilan iki mergo kono jek urip, dikirim ngono lho. Mula nyelameti wong mati aja diwatesi. Kadang wong Jati Prawu mek 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Kok lek wis 1000 ki terus muni entek slametane. Bar 1000 terusno 1075. 1250. Mula lek kiai nek tradisi jenenge khaul. Mergo ning kono ki jek urip. Jek urip. Lah awakmu diomongi mek mendeli ae. Lho nggih.
Mula kirim arwah mriki tasik wonten nggih. Lho, enten lare niku gak tahu nyelameti wong tuwane. Niki teng kitab namine Ar-Ruh. Nek mboten Ar-Ruhan Nawadir karyane Syihabuddin Al-Qalyubi. Niku enek bocah gak tahu nyelameti wong tuane, terus akhirnya dalu mimpi petuk bapake. Bapake wis mati, terus mimpi. Nah ning jero mimpine iki diomongi karo bapake, "Lho Pak Lukman kok nggih dalil mimpi to ngeten lho Pak. Mati ki rena loro. Siji nek mati nyawane dijabut gak dibalikne, niku jenenge mati bablas. Nomor loro mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne neh, niku jenenge turu. Jadi wong turu niku mati, cuman nyawane ku dibalikne neh. Mula dongane tangi turu lak Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Artinya ngeten, wong lek tangi turu kok ndonga ngeten, alhamdulillah Gusti, jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula lho. Jadi wong turu ki mati. Mula nek dawuh annaumu akhul maut, turu ki dulur lanange mati. Mula lek nek wong ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge mati. Mula yu lek sandingmu enek sing turu, sampean muni sing banter iki diterusne apa diinepne. Mergo wonge mula lek sandingmu enek sing teklak-tekluk, tulung ndang diwacane surat Yasin. Mergo wonge arep ini lho yu. Wes. Awas lek sing turu, tulung ndang dibengoki iki diterusne apa dinepne. Wong turu niku mati. Lek enek wong turu ngimpi petuk wong sing wis mati, berarti wong loro ni ketemu di alam kematian. Jenengan sare kan mati. Lah terus jenengan mimpi petuk wong tuane sing pun sedo, berarti sampean ketemu ning alam padha sedone ngono lho. Lah mula lek Ibnul Qayyim kena digawe dalil. Ngoten lho. Lah niki nek bocah mimpi petuk bapake sing pun sedo. Di dalam mimpinya bapake muni ngene, "Le, kowe iki aja pelit-pelit to karo bapak. Kowe iki lek mangan kok lawuhmu gerih apa pindang, kok enek kucing nang sandingmu. Gak ketang ndase apa buntute, sedekahno nang kucing li. Kowe cilik kangge awakmu tapi gede kangge bapak nang alam barzah. Jenengan iso mbayangne jenengan sedekah ndas gerih, sedekah buntut gerih, ndas pindang buntut pindang. Kok niat iki ganjarane kangge wong sing wis ninggal niku ditampa gede Pak nang kono. Mergo nyapa kono ki jek urip, jek butuh amalane awake dhewe. Ngoten lho. Mula ning kene kan urung enek to wong slametan beleh gerih. Lho apa meneh sampean beleh pitik apa meneh beleh wedhus. Lho ditampa gede Pak sedekahan ganjarane dikirimne nang kono. Apa meneh jenengan nglebokne dhuwit ning kotak apa nglebokne dhuwit nang amplop. Akeh 10.000, arwahe kok tulis akeh 96. Malaikat nek ngedom iki piye? Loh tapi tuh kok ini gerih kan ya oleh, tapi lek dijemong 96 ora mek dilati tok. Lho lek ngono kirim arwah niku ganjarane teko, mergo ning kono ki jek urip, ngoten lho. Mula wae di tradisi mula lek arep Ramadan, ku lek niki enek musala, enek khatmil Quran, enek kirim arwah sampean titip. Kuwi ganjarane kirimno ngene sing wis itu. Niku teko, mergo kono ki jek urip ki lho yo. Jek urip. Ngono lho. Kuwi kirim apa meneh slametan beleh wae. Dene enek ora wong slametan. Terusno, ning kono ditampa gedhe. Wonten kitab Arus didhawuhi jenengan ki lek sedekah apa ae terus ganjarane kok kirim ning ngene sing wis sedo. Niku karo Allah diteleh nang lengser.
Engko terus Allah ngutus malaikat iterno ngene Yutun, ngene Yujah, Yusri sing ning alam kubur, ngono lho. Niki enek satu riwayat, enek riwayat malih. Niku lengser niku karo malaikat nek dideleh nang alam barzah. Engko roh dhewe-dhewe. Jukuki dhewe-dhewe. Oh iki kok gene anakku, iki kok gene anu. Iku enten riwayate, Pak. Ngoten lho. Mergo nyapa kono ki jek urip. Urip. Iku enek dawuh ngeten tu radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Barang sing dilakoni wong ning donya niku diketokne ngene sing ning alam barzah, Pak. Jadi hari ini wong tua jenengan sing pun sedo seneng roh jenengan ngaji iki. Fa in ra'au hasanan farihu dawe Kanjeng Nabi. Kok nalikane wong ning alam kubur ki roh keluargane pengajian, keluargane deres Quran, keluargane silaturahim, keluargane sedekah, farihu mereka gembira. Fa in ra'au su'an kok ning kono ki ngerti lek keluargane ning Jati Prau nglakoni ketidakbaikan, kemaksiatan, Allahumma raj'anhu. Mereka berdoa, ya Allah, kembalikan keluargaku menuju jalan yang benar. Jadi kono ki jek urip, wong ora iso mati. Urip kono. Mulolehmu selamatan ki terusno. Selamatan. Selamatan. Nono aja pelit-pelit. Kene nek wong pelit gak patek selamatan. Wong ya teko. Gawe kacamata apa ora? Winginane aku muni ngono wis gawe kacamata lek kok dicowopoti itu. Tenan niku kirim arwah dadi ning kono ditampa. Mula wong ning kono ki sampe enek dawuh ngeten lho Bu. Lek ning kono ki urip sebagai bukti bahwa mereka di sana masih hidup. Niku tibane wong mati anyar iki ning alam barzah iki dipapak karo sing mati lawas. Jadi tibane ning alam kubur iki nek panitia pemapakan. Lho tenan. Jadi lek enek wong mati wong Jati Prau sedo nggih. Langsung mlebu alam barzah. Iki nek gapura gedhi terus moro-moro nek sing muni assalamualaikum, waalaikumsalam. Duh. Yo kok sampean? Heeh. Lho sampean ora mati tahun 2000. Heeh. Lho sampean nyapa ning kene? Mambengi kanca-kanca rapat diputusne aku kon mapak awakmu. Terus akhirnya sing mati lawas sing takon karo sing mati anyar. Piye yu kabare Jati Prau? Saiki Jati Prau Lurahe anyar. Mau maju saiki jalan emprit kae dicor saiki. Ya Allah. Winginane ning Jati Prau enek pengajian yo ning jalan emprit Pak Lurah pidato cek diluke wis dibengoki kok. Ya diceritakne Pak Lurah ngono kuwi. Ya diceritakne ngono kuwi. Malah Pak Lukman urung wayahe pidato diunggahne kok. Wonge kelejingan terus mudun. Ngono kuwi diceritakne Pak Lurah. Nek diceritakne. Malah Pak Lukman kaya wong bingung. Kudu ngombe degan, kudu ora, kudu ngombe degan. Arep ngombe kok durung kok ceramah, ora ngombe kok pengen. Diceritakne ngono kuwi. Iyalah, tas nek pengajian heeh. Lah awakmu kok roh yo aku bar pengajian kae terus mati, heeh. Enek sing wedi muni cangkemmu ngono. Wedi, sing muri wedi. Jadi alam barzah iki jane nek wonten kitab didhawuhi ya kaya alam donya ngeten iki. Lho artine ning kono pi apa urip, ning kono ki urip. Mula teng mriki tasik wonten nggih tahlilan barang. Tahlilan itu hebat. Ibnul Qayyim dawuh waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qira'atin tasilu ilai. Uang ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane nalikane ning donya siji. Waqad yang qati'u anu bidu'ain didongakne. Aw sadaqatin utawa disedakoi. Aw istighfarin utawa dijaluk ning ngapura. Aw sabihatin utawa nalikane urung haji amanah nok kaji. Au qiraatin utawa diwacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis itu. Lah didongakne, disedakoi, dijaluk ning ngapura, diwacane ayat Quran utawa zikir iki lek ning Trenggalek satu paket sing jenenge
Jadi tahlilan kita ternyata iso ngendhek siksane wong ning alam barzakh, Pak. Mula sampean iki tak jaluk melu tahlilan, nyenengne wong sing wis sedo kuwi lho. Mergo wong sing wis sedo lek ditahlil, niku lek dawuh Ibnu Qayyim siksane iso dilereni. Siksane iso dilereni. Niki dalile clear, ora usah diperdebatne kok ana wong muni yasinan ra nek dalile. Wong Ibnu Qayyim ki dawuh didongakne. Ning kene yasinan didongakne nggih. Ela Allahumma firlahu firlahum ngono. Terus kene yasinan enek pakyange apa ya? Yasinan enek pangane. Ya kuwi bisa dakoten, bisa dakoi. Yasinan enek pakyange. Yo dijaluk ning ngapura nggih. Yasinan pelayane ayat Qur'ani. Kulhu falak binas akhir surat Al-Baqarah. Enek zikire. Kuwi lek dikirim ning kene sing pun sedo niku Daik Ibnu Qayyim iso ngendhek siksane wong sing wis mati. Mula melu tahlilan. Tahlilan. Diomongi mek menteleng. Ngono lho. Yo. Selamatan nggih. Lho sampe enek cerita, Pak. Enek mbok rondo niku wedok. Kowe iki tak omongi kok do mentelengi karepmu piye to kuwi? Ora aku nek kumuni bener apa salah. Aku muni enek rondo wedok, rondo yo wedok. Lah yo kan yo bener to yo. Jan repot karo Jati Prawu. Marakne kadung kesuwen ngrungokne pidatone Pak Lurah. Boten Pak Lurah. Pak Lurah. Oh Pak Lurah. Lurah sampean iki hebat lho, blas ora ngomongne pajak iki lho. Nggih napa nggih? Lurah ora ngomongne pajak ngono sik lagi muni. Oh nyeh men. Lurah sampean iki mek njaluk Fatihah kan wis mening ta. Nggih napa nggih? Aku pengen nali yo anek lurah tak bilani. Lho kok mulih nyangoni ta. Heeh, lurahe wedok ning Kediri. Padahal wedok lo nyangoni, lanang ora nyangoni. Pak Lurah kere. Tadi duit tak nyangoni. Bengkoke tak sewakne. Enek mbok rondo niku wedok adik randi bojo. Duwe anak lanang umur 6 tahun, anake dilebokne TPQ terus teng mriki. Dilebokne TPQ terus karo guru TPQ diwulang pertama kali. Niku kon konekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Le. Derekne Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Si bocah ki langsung nerokne Bismillahirrahmanirrahim. Enek bocah yatim umur 6 tahun ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Allah langsung nimbali malaikat Jibril dalam Gusti mara ning alam barzakh, mara ning alam kubur. Omong ana malaikat sing tukang nyiksa manusa ning alam kubur kon leren lek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Lho enten apa Gusti? Aku enggak penak bahasa penake. Aku enggak penak jadi pangeran. Lek enek bapak kok duwe anak. Lah kok anak iki ngarani aku. Lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku artinya dengan nama besar Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Anake iki lho ngarani lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Anake ngarani aku. Apa aku arep enak lek nyiksa bapake? Apa jeneng bayar? Padha karo ngene lho. Wong Jati Prawu ki wis kondang ngrasani Pak Lurah. Awakmu lek golek utangan gene Pak Lurah mesti diwehi. Atik wong sak Jati Prawu kabeh omongane ngono kuwi. Ngono ki lek sampean utang ngene Pak Lurah ora ngwehi kan ya ora penak. Mergo wis kadung kondang Pak Lurah lek diutangi penak. Padha karo ngene lho. Awakmu ngundang ngaji kok Pak Lukman hus ora gelem disangoni umpamane. Gek ki wis kondang ning YouTube.
Pak Lukman iki lek ngaji sangoni ra gelem. Ngono ki lek aku arep nampa sangko panitia kan yo ora penak mergo wis kadung ngundang lek disangoni ora tahu gel. Yo untungnya aku kok gelem. Lho mek gara-gara bocah mulane kalimah bismillahirrahmanirrahim wong tuane ning alam kubur niku siksane dilarani niku mek bismillahirrahmanirrahim. Napa malih suratul Fatihah, napa malih tahlil. Nek ora enek wong jati prau kirim ngene wong tuane mek bismillah tok ora enek. Khususan khosah bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim ora enek. Minimal khususan khosah bapak ibu lahumal fa. Lho kaya ngene kok cik takon didalile. Oh tahlilan nggih. Slametan nggih. Mergo nyapa kono ki cik butuh transferan teko kene awake dhewe. Nggih napa nggih? Nggih, still nggih lek ngono manusa niku mboten mati, manusa niku mek pin. Mula kanjeng Nabi dawuh ju'ila lakumul abadu illal intiqal. He wong jati prawu. Kowe iki ora iso mati, awakmu ki mek pindah. Biyen awake dhewe iki ning alam roh pirang tahun wallahu a'lam. Mari ning alam roh dipindah ning alam kedua jenenge alam kandungan. Pirang tahun rata-rata 9 sasi 10 dina. Mari ning alam kandungan dipindah malih ning alam ketiga. Jenenge alam donya, Pak. Jenengan ditakdir Allah dadi wong Trenggalek. Kula sing asline wong Jember ditakdir dadi wong Blitar. Pirang tahun ning donya Kanjeng Nabi mboten memastikan ning donya Kanjeng Nabi mek ngarah-ngarah akmaru ummati ma baina sitin wa sab'in. Rata-rata umure wong ning donya, rata-rata umure wong jati prau ning donya ki mek 60 sampai 70 tahun. Punjul teko 70 enek tapi titik. Rata-rata usiane wong jati prau niku 60 tahun. Mula sing rawuh rene umur 59 punjul 10 sasi kurang 2 sasi. Ora sampai poso. Terus saiki golek umur 60 wis angel yu. Ayo saiki kabeh duwe HP. Jajal ketiken Google. Rata-rata usia penduduk Indonesia. Golek jawabane kepala 4, kepala 5. Niku pusat badan statistik niku ngomong nih BPS niku lho. Ning Indonesia iki rata-rata manusia iki umure 4 sampai kepala 4 kepala 5. Wis jajal awakmu tuku buku kosong yo terus gak ana judul bukune kuwi. Usia tetangga kanan kiri. Catetono jajal. Wis catetono jajal wis mulai sesuk. Nah, aku ngitung winginane umur 16 iki nek penyakit lupus pas loro SMA sedo. Rodok dawa 31, 37, 42, 46, 53, 59, mudhun nek 56 kok. Munggah swidak iki wis angel. Iki sing 70 punjul barang enek iki. Hati-hati wis ning gapurane kuburan kuwi. Kari jongkrok ning ngene tok. Lah awakmu lek ndelok TV ki jajal hitungan selebritis ki lak ra enek sing umure dawa ta. Mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Sapalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irina, Yana Zain, misanan kula Zulia Perez. Nom, Dr. Os, sampean apal delok-delok TV kok. Mangkit mulai Kiai wiritan, ya ora ndelok TV barang ngene iki karo wong ayu ki mripatku ya nah. Sampeyan terus sing jenenge Dr. Os ka. Sing tukang ngomong kesehatan gitu, ketelu 9. Sama terus jenenge Preti ndek lemu kae, ketelu 5. Sama terus lembe garwane Najwa Shihab nggih. 48. Dereng dangu Mpok Alpa, 35. Nggih, ponakane bojo kula 28 taune mati sapa? Vanessa Angel. Tenang. Ning donya iku lek umur 60 wis masyaallah. Wis mari kita berdoa bersama, muga-muga awake dhewe sing rawuh iki diparingi panjang umur barokah. Mari ning donya terus dipindah ning alam keempat. Jenenge alam kubur. Ning alam kubur. Kula sampeyan delok ning Jawa ki duwe tradisi. Wong ki lek rabi,
enek ucapan selamat menempuh hidup. Jane ora wong rabi tok. Bayi sing lahir ki ya ngono. Wong mati ki jane sing pantes dikai ngono ku. Enek bayi lahir ya selamat menempuh hidup. Mergo teko alam kandungan pindah nang alam dunya. Tas dadi manten ki selamat karena dari hidup sendiri menjadi hidup sepasang suami istri. Lah, wong mati ki jane sing pas ya dikai ucapan kuwi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal Kanto, selamat menempuh hidup baru. Lho pokok wani. Lho iya, mula wong Jawa ki lek bayi lahir dadi manten, wong mati sama delok lak dislameti. Nggih napa nggih? Lho slametan ki ndongakne, sing lahir didongakne muga-muga dadi anak sholih sholihah. Sing rabi didongakne muga-muga keluargane sakinah mawaddah warahmah. Sing mati didongakne muga-muga dosane di ngapura ngamale ditampa karo Allah. Mula wong Trenggalek iki cerdas. Nalikane duwe bayi ya dislameti, nalikane ngrabekne ya dislameti, nalikane mati ya dislameti. Nyapa mergo wong telu kuwi pindah alam. Ngono lho. Mula dislameti lah, slametan ki intine mek loro, siji ndongakne, loro soda. Ya kuwi sing paling utama. Bayi lahir lak didongakne jenenge brokoan. Nggih napa nggih? Engko wong dadi manten lak didongakne jenenge meteri, lek cara wong Blitar, utawa walimah manten. Engko wong mati lak didongakne neh, jenenge mulai 7 dina, 40. Jadi cerdas wong awake dhewe iki wong cerdas, Pak. Lah lek kono mati ra dislameti, umpamane ra seneng donga kono. Nggih rada cetil pisan. Oke. Wes. Bareng kono pindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Ngapunten Bu, mungkin suami panjenengan wis enek sing pindah. Orang tua jenengan, mungkin anak jenengan, mungkin cucu jenengan lho Pak wis enek sing pindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Pirang tahun ning kuburan, wallahu a'lam. Bahkan manusia kuwi akeh sing ning kuburan karo ning donya ki dawa nang kuburan. Lho Imam Nawawi niku umure sekitar 45 tahun, ning kuburan wis 800 tahun kok. Imam Syafi'i niku umure sekitar 54 tahun, ning alam kubur wis 1200 tahun kok. Sunan Ampel ki ning kuburan sekitar 540 tahun kok. Akeh wong iki saiki ning kuburan karo ning donya ki lho dawa ning kuburan. Ngono ki lek kubur donya ki. Ning sawah sampai ra Jumatan. Wong e teko. Kubluke kembangan apa polos? Polos tekku ngawur kowe. Aku ki Jumatan. Lho nggih. Donya iki kok uber kaya ngono saiki wis akeh kok sing dawa ning alam kubur kok. Mari ning alam kubur terus dipindah malih alam kelima jenenge padang mahsyar. Tanah luas tanpa batas. Jadi ngene yu, soalnya uang wis kabeh ning kuburan mati kabeh. Jadi terus kiamat jenenge. Kiamat iki donya dirusak, langit tumpah, bintang, bulan, meteor, planet bertabrakan. Air laut tumpah, gunung berterbangan, orang dicekam rasa takut. Akhirnya menusuk akhir zaman mati kabeh. Akhirnya ditimbali malaikat tukang jabut nyawa. Piye kat pun telas Gusti, mati kabeh nggih. Kari sapa kula tok. Ya wis nyawamu jabutan. Akhirnya malaikat mau jabut nyawane dhewe. Wis gak enek sing urip kejaba Allah. Bar ngoten cendheke crita karo Allah diturune udan suwene 40 dina, bar udan 40 dina iki manusa dibangkitne malih. Ya ini jenenge akhirat. Dimintai pertanggungan jawab. Tukul. Dawe ulama enek sing dawuh bagi tanaman di musim semi. Tukul bangkit neh, Pak. Enek sing wajahe tambah ruwesik, tambah ayu, tambah glowing, tergantung amale. Mergo ning donya iki petuk tangga dulur kanca gelem takon, gelem sumeh, rewang ki tersenyum, ora merengut. Besok wajahe tang alam kubur ya berseri-seri. Enek sing wajahe mencureng. Mergo lek petuk tangga ora tau takon lek maido mek rewang, lek rewang mek maido. Besok enek wong iki kan. Ketoke cedheke tukang nyoteng ketoke. Nggih. Dudu wajah iki mencoreng ngoten. Ya tergantung amale yu. Bangkit alam kubur tergantung amale. Enek sing tangan iki alam kubur mencorong penuh perhiasan. Mergo ning donya lek petuk sapa ngejak salaman dhisik, ning donya lek nek kotakan mlaku ngelunge, tangane dige sedekah. Kuwi mencorong.
Anak sing tang kolam kubur tangane kepleh. Mergo ning donya lek rewang tukang ngentit iwak. Yo, wonge teka. Ketoke lungguh mburi wonge. Wonge rada kuru ta? Dadi tangi iki ngene tangane mergo ning donya senengane dilak dulu mulih karo bekem iwak. Nagosari diadahi, jenang diadahi. Wah titenono besok ning ngono. Nggih, nek sing mlaku niki mak jelek gagah rusa. Mergo sikile sregep jamaah nang musala, sikile sregep silaturahim, sikile sregep pengajian. Nek sing tang kolam kubur lek mlaku dingklang karo jurit aduh mergo ning donya tukang melu karnaval karo joget. Lho kok ning donya hati-hati kowe yo. Pucuk ning alam kubur. Nek kene enek ora ahuke. Enten apa mboten? Enggak enek, mending Pak Lurah. Sip aja Pak Lurah, mesakne rakyatmu. Pusuk ning kono aduh. Mergo yo ditenan. Mula nek karnaval joget aja miyok. Mesuk timbang tang. Tenan aja miyok. Aja miyok. Besok ning kono aduh mergo bene lek desa liya enek bene sing penting jati prau aja. Lek Pak Lurah enek ning karnaval kuwi berarti gak mesakne rakyate. Enek. Ahu enek. Aku winane ngaji ning Trenggalek ning Kecamatan Durenan. Pak Lurah iki tak omongi Pak Lurah. Sok ning akhirat ki enek wong mlebu swarga. Mergo enek eri ning dalan disingkrihne. Mergo riki ganggu wong liwat terus disingkrihne karo Allah diapresiasi dikai penghargaan. Lah kok dilebokne swarga mek lantaran nyingkrihne ri ning dalan akhire wong liwat dadi penak. Hati-hati Pak Lurah, sok enek lurah mlebu neraka mergo nyapa ngenek ning karnaval ganggu wong liwat aku ngono. Lurah iki menteleng karo muni tanggemu omong apa? Nyomiyak ya. Nek ahuke nyomiyak. Wis sok tangi walang kubur. Hei, aja miyak. Miyak. Miyak apa ya? Wis ora miyak kok. Ning kono tangi walang kubur. Deh, tenan. Bojoku arep miyok tak dendeni kok. Lek miyok cuk tanggung. Aduh. Enek sing mlakune karo brangkang. Ya tergantung amale, Pak. Enek sing mlakune karo ngresot. Enek sing mesak niki mlakune kaya ula, Bu. Sur mergo ning donya tukang marani bojone tanggane liwat lawang buri. Sur. Lah sing lanang ning Malaysia lah kok lawang buri dibuka terus men sur. Wonge teka. Wonge kumpulan putih apa ireng? Ireng. Kurang ajar iki nyek aku kowe ora iki. Mari ngono dipindah teng padang mahsyar. Niki alam kelima. Tanah luas tanpa batas, Pak. Niki wong salam donya kumpul mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Jati Prau niku kumpul teng mriku. Pirang tahun wallahu a'lam niku dawuh Kanjeng Nabi srengenge begitu dekat kami dari mailin kaya sak mil. Banyak orang yang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Hanya orang-orang yang dilindungi Allah yang selamat teng padang mahsyar niki. Termasuk kontra hadis 7 orang yang mendapat perlindungan di saat tidak ada perlindungan kecuali perlindungan Allah niku teng padang mahsyar. Mari teng padang mahsyar dipindah malih teng pundi? Teng hisab ditung amali. Sing apik ditateti dilungni jenengan tampani tangan-tangan sing elek ditateti dilungni jenengan tampani tangan kiwa. Karo buku nggawa buku catatan amal terus dipindah malih teng pundi? Teng mizan. Ya Allah. Ditimbang amali. Mari ditimbang amali kongkon terakhir melewati sebuah jembatan penghubung antara surga dan neraka sing dawe ulama sirat sing dawe wong Trenggalek siratal
Sing selamat belok kanan mlebu swarga, nauzubillah. Sing gak selamat ceblok nuju neraka. Inilah proses kehidupan manusia. Manusia ki ternyata ndak iso mati. Manusia ki bener dawuh Kanjeng Nabi mek intikal, pindah. Mula krana awake dhewe ki ora mati, mula awake dhewe ning donya kudu ibadah. Lho nyapa? Mergo perjalanan kita masih panjang. Ada 5 tempat yang akan kita lalui: alam kubur, padang mahsyar, ditimbang amale, dihitung amale, ditimbang amale kongkon nguwat nang jembatan. Nah 5 tempat perjalanan ini butuh sangu sing jenenge ibadah. Butuh sangu jenenge salat, deres Quran, jamaah, silaturahim, sedekah, pengajian dan lain sebagainya. Lho lek ngono sampean kudu sadar ibadah kuwi kangge sangu lek wis ninggalne donya. Mula ibadah itu punya nilai fungsi secara hakiki itu di saat awake dhewe wis ninggalne donya niki. Mula ibadah ora kangge ning donya, tapi kangge sangu lek wis ninggalne donya. Jadi ibadah ki kangge sangu lek wis awake dhewe masuk alam kubur, Pak. Disitulah butuh jenenge ibadah. Mula ibadah kok aja kok gathukne karo donya, Bu, ora gathuk. Sampeyan rasa gumun nek ning Trenggalek enek wong srewegep ibadah, hidupnya miskin. Enek wong nang Blitar ora tau ibadah, salat ora tau. Sauge. Lah nyapa? Panjang ibadah ki rungokno yo ora kangge sugih, ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Sampeyan lek ora duwe kesadaran ngene iki abot sampeyan nglakoni ibadah. Ora lho jenenge ibadah ra pedhot kok melarati ra barbar. Lah rumahmu ibadah kangge sugih. Aja gumun lek ning Jati Prawu enek wong sregep salat duha, nandur pari kancane cengkal satun oleh sakton, malah dhek sregep duha malah oleh sak-sak. Pancen salat duha ki ora kangge panen. Salat duha ki kangge sangu lek wis Lho lek sampean gathukne salat duha karo panen, sampean kok lek salat duha ora panen, terus ora salat. Lho sampean kudu sadar, salat duha iki kangge sangu lek wis mati. Ngono lho yo. Niki perlu tak aturi ning jenengan, ben jenengan ora salah paham. Sampean duwe bojo sregep jamaah ning musala Al Ikhlas tapi melarat. Tanggamu ora tau jamaah blas. Selingkuh tok malah sugih. Akhirnya bojomu kok omongnya walah ya kowe iki sregep jamaah nang musala iki lho olehmu apa? Omah sebelah iki lho ora tau jamaah selingkuh tok ndak kok ya sugih. Lah aku kudu piye tebuk mulai sesuk leren olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Uteke awake dhewe ku utek materi, rumangsamu ki ibadah kok gathukne karo duit, ora gathuk. Ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Ngono lho yo. Ki ben sampean terpacu untuk sholat. Ngono. Mula lek dingin sering tak atur ning ibadah ki kan kaya-kaya lho, Pak. Kaya-kaya kan ora eneng asile to. Ora lho sampean seprono seprene iki lho salat iki jajal salate olehmu apa to? Ayem leh tanggoku ora salat yo ayem. Malah sing sregep salat darah tinggi andikne yo ora mudun-mudun. Malah sing ra salati tensine normal. Mula gak kabeh wong Jati Prawu gelem salat. Mergo salat iki nak ya apa ora? Oke. Sampeyan iki lho pendak Ramadan poso lho, sok Ramadan poso olehmu apa jajal? Bener luwe. Mula gak kabeh wong Jati Prawu Ramadan gelem poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso yo ora nyaopo-opo. Ya apa ora yu? Kadang-kadang nuwun sewu Mas Tentara, ibadah iki diitung rugi kadang-kadang. Lah koyo kaji iki. Ya ja, kaji awakmu mulih oleh apa lek kutuk putih ning Trenggalek oke. Lho kaji iki kelangan dhuwit lho Pak sampean. Nek kaji iki jenenge furoda, niku 750 juta. Ning kok Mekah Madinah mek 18 dina, cobi. Lek wong ora sadar nek kaji dige sangu mati, ora milih ge tuku sawah, Pak. 750 juta iki wong sitok jenenge furoda. Tahun 2024 enek, 2025 ndak ada. Kabare 2026 enek neh. Tahun 2024 adik kula sak keluarga budal furoda.
Wong sitok 750 juta. Adik kula niku namine Raffi Ahmad. Model murah percaya ngono lho tak omong. Juk kere. Lalu mangsamu Musdalifah ke Mbak Yuku misanan ya. Enek kaji jenenge plus niku 350 juta. Estimasinya hari ini 5 tahun Pak berangkatnya. Lha 350 juta kok digene Mekah Madinah Pak MC. Ora mending tuku Pajero to. Lho oke. Enek kaji jenenge reguler. Niku sakniki kabare diratakne antri 26 tahun. Niku mek 20 juta. Enek kaji sing lek sampean gelem langsung budal, murah 10 juta. Jenenge kaji amanah tapi syaratnya kudu mati dhisik. Lho kaji ki larang yo. Arep budal kaji sak Jati Perahu diundang. Jere Walimatus Safar, wis pira? Mulai kaji sing tamune kaya ngono, terope seminggu ra dibongkar. Bendina nek wong mara njaluk donga, atik ngingoni karo rawon. Pira kuwi sampean kaji? Atik wong Jati Perahu ki jan gregetne ziarah kaji sak elep, isine wong selikur sing gawa gula mek sitok. Apa ra jan mumet ngono ngrasakne sing kaji. Enek sing muni, Lah terus pertanyaane nyapa wong Jati Perahu kok gelem munggah kaji? Mergo ning dodone iki enek iman, enek keyakinan. Lah aku ki urip terus. Lah kajiku ki gesangu lek wis mati. Kuwi lho, lagi dhek gelem munggah kaji. Mergo wong ki lek ora kaji kok wis mampu. Kon milih karo Kanjeng Nabi. Wis oleh mati, wis milih Nasrani apa Yahudi. Wedi krana nyapa? Kita akan ada perjalanan panjang. Lha mula lek ngono genah, kaji ki kangge sangu lek wis mati. Mula wong lek ora kenal karo akhirat, emoh ibadah. Wong lek utek-utek donya, emoh mergo Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Sama ngene. Donya ki tibane mek panggenane ngamal. Ora diwales. Lah akhirat iki panggenan diwales, ora kon ngamal. Sampeyan ki ning donya mek kon ngamal yu, mek kon pengajian, mek kon salat, mek kon poso Ramadan. Ning donya mek kon tarawih, kon jamaah. Mek ngono kuwi tok. Ora diwales. Lah akhirat ki panggenan ning diwales, ora kon ngamal. Dadi donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan. Lah ngono lho. Sama ning donya aja njaluk panen, ora eneng. Ning donya ki Allah mekek kesempatan kon nandur tok. Ning donya ki panggenan bayar arisan, akhirat ki panggenan oleh arisan. Lah wong iki gelem melu arisan nek yakin oleh arisan, nek gak yakin ya moh. Wong iki gelem nandur mergo yakin panen. Lek ora panen, moh. Lah nyapa sampean gelem ibadah? Mergo sampean yakin lek ibadahku iki tak panen sok lek wis aku pindah ning alam kubur. Mula lek ngono tendeke ngomong ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge sok. Mula nek awak budal jamaah takoni, "Yuk sregep jamaah olehmu apa?" Sok. Wek sregep pengajian olehmu apa? Wek sregep deres Quran olehmu apa? Wek sregep sedekah olehmu apa? Pak Lukmanmu pengajiane judulnya apa? Uang lek ora iman karo sok, ora iman karo sama dengan akhirat wis emoh ibadah. Mergo ngibadah karo Allah ora dipanen saiki tapi dipanen. Tuh. Nah. Sok. Sok. Wong mula redaksi Quran hudalil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Quran itu sebagai petunjuk orang agar bertakwa. Lah takwa ki iso muncul lek wong niku yu'minuna bil ghaib. Lek iman karo barang gaib lho Pak. Gaib ora ketok iki. Ora ketok iki bahasane Luqman sok. Wong lek wis iman karo barang gaib, iman karo alam kubur, siksa kubur, nikmat kubur, kiamat. Kuwi lagi wa yuqimunas shalah, lagi gelem salat. Mula wong Jati Perahu lek ra salat, mergo gak iman karo lek awake dhewe iki sok arep perjalanan jauh.
Wes nek ora iman karo sok wis emoh kon salat. Mergo salat ning donya nyak oleh lek wis iman karo sok gelem salat terus lanjute wa mimma razaqnahum yunfiqun lagi loman gelem infak mergo infak ning donya ndak oleh apa-apa oleh sing tukang azan teng musala Al Ikhlas rawuh aku tak takon Pak sampean sregep azan olehmu apa tak takoni saiki mula musolane teng pundi to Pak niki Al Ikhlas pundi musolane oh wingi niki ta mula sampe delok sing azan ning musola iki lak panggah kuwi tau ning musola Al Ikhlas azan royokan gak tau lha nyapa mergo azan iki ning donya nyak ta delok sing azan kubruke lak panggah kuwi sarunge ya panggah lah jare Pak Lurah ngedom beras miskin sugih barang lek melu antri lho mergo azan ki lek kok utek ning donya ora oleh apa-apa tapi lek sampean iman karo akhirat khamsatun wajabat lahumul jannah enek wong 5 sing digaransi dipastikan masuk surga salah satunya kalau sebut di loro almar'atus sholihah almuti'ah li zaujiha wong wedok sing sholihah sing taat karo Allah tur taat karo sing lanang iku mesti mlebu swarga ibadah kaya wong wedok ibadah tapi lek karo sing lanang tukang getaan lawange swarga dikunci rapet kono batin terus omong terus biasa iki golek wong wedok taat karo sing lanang yo angel iki sakmene iki sing basa karo sing lanang karo ora akeh ndi mboten basa apa enek plus kita enak iki wong tak mene wedok iki kita sing maca karo sing lanang enek lek karo Pak Lurah basa lho tau ditukokne apa karo Pak Lurah awakmu tahu pisan itu kok BH lu suami jenengan kurang apa njaluk omah digawe ini njaluk motor mobil tuh kok ini gelang kalung tuh kok ini jilbab tuh kok ini kelambi tuh kok ini apa gak diweni sampean dik sawah sak pari ini PN tegalan sak tanduran ini PN dik omah sak isine PN kamar sak isine PN dompet sak isine PN kandang sak isine PN suwal sak isine sampai isine suwal lho diweni awakmu padahal bojomu ki sing diman-iman isine suwal lho kok semer Pak Luman jajal bojomu lek ngising ning kali sing dibekem apane iki lho sawan basa karo Pak Lurah sae karena Pak Lurah kita diwajibkan hormat kepada pemimpin tapi ingat suami panjenengan juga seorang kono batin mening lengge wong wedok sholihah niku garansine swarga lah wong wedok sholihah iki minimal siji lek ngendikan karo sing lanang sing santun sama dengan basa dik dalem mas kopi dik nggih siap mas sampean ro gawekne kopi ganjaranmu ting toecek lek nyeluk mas aja kang koyo kancane ngarit iki enek nyeluk sing lanang kek barang iki nanti tekek lagi mulih kek dari macam bojomu tekek apa piye Bapak ayah, ibu, bu, dalam ya memuliakan. Bapak bunda, bunda, dalam pak nda. Kopi bunda, siap pak nda. Loh, memuliakan, pahalanya besar. Bapak mama, papa, ma, dalam pak. Loh, memuliakan. Padahal sing protes ora sugih kok mama papa. Lah rumangsamu mama papa kudu sugih, melarat yo oleh. Cuman nek ora sugih ora pantes. Oleh tapi ora. Papamu ning tinduk nimpale tong. Mama ngentas karak. Mama kok ngentas karak. Mama ki ndek pembantu. Mama kok ngentas karak. Yuh, mama opol kok diadol karak bareng. Enek mama adol karak enek. Kiri oke lu garap lengge apa abah umi monggo umi dalam bah lho kopi mi nggih siap bah basa ngono lho mulyane padha kene sing kuwenyi ora kiai kok abah karo umi
Lah mangsamu abah karo mek kudu kiai, wong biasa ya oleh, cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning ndi, Nduk? Abah tasih utuk. Lah umi ini kok ngerekap togel nih kan. Cici boso, Bu, boso nggih. Boso. Karo wong liya iso boso karo sing lanang malah ra boso. Padahal njaluk apa ditukokne sampean mulai jilbab robani sampai robina itu kok nih jaluk binggel itu kok nih sak kelintingi saking sayangnya sing lanang lu nyapa ya kok tuh kali kelinting ya lek awakmu metu aku ben krungu tadi kelinting ngono lho kon basa wangele masalah. Nomor loro tandane wong wedok salihah nek metu ka omah kudu wajib pamit sing lanang. Lek sing lanang lila ya budal, lek sing lanang gak lila ya aja. Ya, kula badhe teng peken hati-hati budal. Ya, kula badhe teng Trenggalek aja, kok tak terne ae. Ya aja budal. Iki mau pengajian wis pamit burung. Pamit. Aja kaya wong saiki ora tau pamit. Gelem pamit iki mergo ninggal memean. Mosok ninggal memean lagi pamit ya mendung akor ning pasar awas kudane tak tonyo ndas mulai ya. Iki wong wedok jati perahu model opo lho ya. Nomor 3 lek enek apa-apa suami harus ditaruh depan. Mergo suami jenengan tuh pemimpin, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ngono lho. Dadi sampean iki lek apa-apa bojomu delen ngarep, Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Sampeyan jawab kudu ngene, "Sik, tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah bareng aku nderek, lek ora ya ora lho." Iki jenis sing lanang delen ngarep. "Mbak, sida nderek ziarah apa ora?" "Sik, tak matur bapake Cacah. Lek bareng aku nderek, lek ora ya ora." "Mbak, sida nderek arisan apa ora?" "Sik, tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah bareng aku nderek, lek ora ya ora." Ngono lho. Aja kaya wong-wong saiki, "Mbak, sida melu warisan, sida melu pira? 5." Gak pamit bojomu to apa? Bojoku manut karo aku. Kuwi wong wedok PKK, pekok. Woi. Mula wong wedok iki gak patek oleh metu ka omah. Oleh metu ka omah ki lek ngaji ngene iki lho, Pak. Lah nyapa mergo wong wedok iki golek ganjaran penak. Sampeyan tak kaya amal sitok ora sah ragat, ora sah modal ganjarane gedhe. Ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang, nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek, diambung seruput. Iki ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Hajar Aswad itu watu ning Ka'bah lho, Bu. Sama nek umroh ragat 35 juta, nek haji ragat 3 juta. Ngono rong kepara iso ngambung Hajar Aswad mergo uleng-ulengan ning kono. Lah tibane sampean ning omah duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Makna murate ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang kok tangane sing lanang cekel cek diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Yo diamalne nggih. Iling-iling arep ning pasar ya, kula badhe tepeken, heeh. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Arep pengajian ya, kula budal riyin, heeh. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Iling-iling. Sing lanang arep budal ning kantor, dieling-eling, tasé cepakne, helme cepakne, jakete cepakne, tute koemperan, goyah helme, goyah jakete. Atos-atos ya, Trenggalek sakniki margine rame. Mboten usah kesusuh, heeh. Pundi astane ya? Seruput. Ngaji. Sing lanang arep budal ngarit. Lha bangsamu wong sugih tok. Saiki kawarite cepakno yu. Toko temperan, terus kesini goyah sakit, goyah iti, atau yang ngarit. Ini tak jelas kok isinya bukan suket tok, campur semua. Jadi kalau ini ngarit mau beransik, ini telong, barang kakutan benting tok. Terus ya sepurane, putih asane, seruput, kaji. Sing anak budal matul, gile-gile, patule cepak nih, kopi merah. Perlu diluli goyang patule. Atus-atus ya lek matul. Wong sak jati prau do ngrasani jenengan to ya. Lah ya kok terus jenengan kok kerep pindah gandengan to ya. Sama nyolong tombok kepacul lah sak kembali. Sok ning arep kubur jepit to. Wis sepurane, pundi asane ya. Seruput. Kaji. Yo
Iki kok diamani sampean kundur sik. Lawange dibuka ngadep ning tengah lawang. Entah sing lanang mulih. Besok sing lanang ndak disambut. Wahai suamiku. Dia astamu. Bojomu mek kentel karo lanang. Besok cedhak awakmu kowe dan pengajian kok dan wis muga-muga sing ramu menjadi istri yang shalihah. Sing nomor loro kok sebut loro. Wong sing mesti mlebu swarga. Waman azana fil masjidi min masajidillah. Wong sing sregep azan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong sing sregep azan teng musala saka pira-pira musolane Allah. Wong tukang azan ning musala sepele ning donya tapi tidak teng akhirat garansi karo Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga. Tapi ora saiki tapi mula Pak sama ning donya duwe ngamal siji istiqomah saged azan bismillah. Tapi sak salate ya. Wajan tok. Ora azan kritik mulai. Betul ora jamaah di depan kan azan. Oh kok kowe. Lha kalau clear ibadah ora kangge saiki kangge wis iki gablak. Kabeh nyawa wetengku. Ora lho, bayi ning kandungan kok diparingi sikil lho kangge opo? Apa ning kandungan kon kayo? Kok diparingi mripat apa kon nyawa? Diparingi lisan apa kon nyanyi? Diparingi jalan depan kon tipis, jalan belakang kon nyek. Bayi niku protes. Gusti, apa kok diparingi sikil tangan lisan kemaluan dan lain sebagainya? Kula boten butuh Gusti. Kula teng kandungan iki butuh kula mek sitok apa plasenta. Bayi iki protes. Bayi laki iman, bayi laki sadar setelah bayi dipindah nang alam dunia. Ya Allah, tiba di sikilku kangge saiki, tiba di lesanku saiki, tiba di kupingku saiki. Silit ini kandungan rakangku, tapi akhirnya jadi perahu. Enek ibu lahirnya anak ndak disilit, ibu bingung ndak disilit. Artinya apa? Awake dhewe iki ning dunya Gusti, kula damel apa denso, damel apa kan pengajian, damel apa kan foto Ramadan. Kula ning jadi perahu butuh kula masih apa duit. Sampai lagi sadar setelah pindah nang alam kubur, ya Allah, tiba-tiba sholatku kangge saiki, tiba-tiba dari Quran ku poso Ramadan, haji ku sedekah ku saiki. Kula nek ana wong jadi perahu ning jadi perahu kok gak sholat. Besok pindah nang alam kubur, koyok pindah bayi nang kandungan dalam keadaan cacat. Nang kandungan sikil ndak kangge, tapi pindah nang lho kok sikil aku kok ora, kok dimripat aku kok ora, kok awak dhewe mulai pindah nang alam kubur akan menangis kok ditulis Quran aku kok ora, kok di pengajian aku kok ora, kok di sholat aku kok ora. Iya, pancen ning dunya gak sholat gak masalah, koyok gak masalah sikil nang kandungan iki. Gak masalah. Ning kandungan gak disikil gak masalah. Lagi bayi iki masalah harus pindah ning dunya. Mula bayi iki takut malaikat kok diparingi sikil sekandungan gak menapa malaikat jawab sok. Kula kok diparingi mripat kangge apa? Sok. Kula kok diparingi silit kangge apa? Cilik ini kandungan rakangku. Sok wis pindah ning dunya. Nek ini Del wes lek ngono ayo awake dhewe ibadah. Karena apa? Perjalanan kita masih mula nyapa ya Pak Bu awake dhewe iki lek urusan donya karo urusan ibadah kok semangatane urusan donya nggih. Wis ora kiai, ora santri, ora pejabat, ora rakyat nek ngomongne donya iki sampai semangat masyaallah. Awake dhewe iki lek urusan donya di prinsip apa? Ojo sampai kalah. Duwe omah ojo kalah, duwe montor ojo kalah karo tangga dulur kanca. Duwe mobil ojo kalah karo dulur tangga kanca, duwe klambi ojo kalah, duwe kalung gelang ojo kalah, duwe jilbab ojo kalah. Yu jilbab urobani tek kula robina. Yu aku tas tuku lemari es piro 1 pintu, tekku 2 pintu. Kononya apik tekku 3 pintu, kononya larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe lek urusan donya kok ojo kalah. Wes ta urusan donya wis ojo kalah. Tapi nyapa mbok urusan ibadah, awake dhewe kok gak ndek prinsip ojo kalah. Roh tanggane jamaah ning musala Al-Ikhlas domblong. Kok ora terus yo lek budalmu jamaah ning musala Al-Ikhlas sak bari azan
aku ojo sampai kalah. Sadurunge adzan kudu budal, gak enek. Terus tanggane sregep poso sunah, pendak sawal nyawal, pendak Senin Nyenen, pendak Kemis domblong. Ora yu lek wis sregep poso Senin Kemis ki ojo sampai kalah awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasu'a, Asyura, Tarwiyah, Arafah, aku kudu poso, gak enek. Kalau urusan dunia kita ojo sampai kalah, tapi besok urusan akhirat prinsip ini dibuang di pantai selatan. Sing nomor loro, urusan bodoh dunia awak dhewe di prinsip apa? Selalu ingin tambah. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Dewe omah ning Jati Perahu tuku perumahan, nang Durenan nang Duren tuku perumahan, nang Trenggalek tuku perumahan, nang Tulungagung tuku perumahan, nang Brio wis harus pengen tambah. Di sawah cekal 100 pengen 200 pengen 300. Lek donya ki pengen tambah. Sampai pegawai negeri ki jenis tahun ki 12 wulan. Digaji pengen 12 ya njaluk gaji ke-13. Ki opo enek lho bulan ke-13 iki. Kok lucu Indonesia ki enek wong ra megawe digaji ki ya ning Indonesia. Enek ora bulan ke-13? Ora enek. Lha ngene karo pemerintah kok digawe gaji ke-13 ki bulan sing opo? Lah gitu, pemerintah ya Allah. Mengaku jalan rasane. Mari dikai gaji ke-13 lha sing njaluk nek gaji ke-4. Ki opo enek bulan ke-14? Astagfirullah. Ya ngono ki manusa ki lek donya ki pengen tambah, Pak Lurah. Lho jenenge dikai dadi lurah 6 tahun lho tambah 2 tahun iki. Ya ngono ki manusa Pak Lurah, wis dikai 6 tahun nang tahun. Ya, dunia guys kalau kowe lek urusan dunia pengen ya jelek urusan ibadah. Sampe delok sing jamaah ning musala lak panggah. Wih. Ora tambah-tambah. Wedok iki papat, Yutun, Yujah, Yusri, Yujem. Tapi lek dunia pengen tambah, sing ra jamaah kok pengen nambah jamaah ya ora. Sing ra salat kok nambah ora, sing ra tau tahajudan tukat ora kok pengen nambah. Awake dhewe lek urusan ibadah ora tambah, ora tau susah. Nongke, tapi lek dunia pengen tambah ibadah blas. Alah yo awake dhewe dadi wong Islam ora iso maca Quran. Ayo to yo nambah-nambah ben iso maca Quran. Ayo to yo awake dhewe iki ning musala dirapatne dienekne TK. Apa kuwi yo taman kawah-kawah. Ayo ning musala Al Ikhlas pendak malam Rebo bar magrib sampai ngisak. Gue matur ning pengurus takmir, ayo dienekne pengajian ibu-ibu sing sepuh, gue golekne ustad, pengen nambah maca Quran bih dah ning mulyane. Bar magrib ning musala Al Ikhlas rame malam Rebo ngaji bareng. Roh tak kasro diwaos jemblem. Yo ora pengen ya wae dhewe. Tapi lek bondo pengen nomor 3 urusan bondo dunia dia di prinsip apa? Selalu betah. Lek ngomong nih dunia bayo jenenge ning sawah lho budal petang mulai betang ini ya betah. Jenenge buka toko lek bar subuh sampai jam 10 bengi iki ya. Oh main Jati Perahu iki lho dinas iki ning Tulungagung iki dina nyang ki ya. Urusan dunia sampai enek toko lho saiki jenenge toko Madura. Ku saking betahe buka iki 24 jam. Sampai enek ning Malang iki toko Madura buka 24 jam. Kiamat buka setengah hari oleh jan edan ya. Sampai ditulis ya. Berarti urusan dunia iki 24 jam ki awake dhewe betah. Jenenge ndelok dangdut akademi iki lho. 6 jam iku kudu ngising dimpet. Wis meluso kena urusan dunia betah. Mbok urusan ibadah blas ranti betah. Deres Quran 5 menit diucap. Urung ngaji Pak Lukman wis molet ngiwong, molet tengen, selonjor teko dilak-diluk noleh mulih nyai wis ora betah. Mulai nek kiai kok ngimami sholat taraweh kok kalem, ora payu. Wong ibadah ki ra betahne kok. Lha kok ngimami sholat taraweh bismillahirrahmanirrahim. Imame salam makmume biar. Nyapa bro kere menek imami kalem ra enek tajilane pisan.
Sing laris sing bismillahirrahmanirrahim amin laris lha apa pancen ibadah ki ra betahne. Mula Kiai NU kecilian kula lek ngimami tarawih mesti cepet mergo tarawih NU ki 23 rakaat ngono lho. Mula karo Kiai mbiyen rada cepet aja kalem-kalem nemen mergo ngibadah ra betahne. Ya lek dulure awake dhewe Muhammadiyah kuwi mek 11 rakaat cara kalem pantes awake dhewe ki 23. Ngono lho. Dadi sing kiai aja kalem-kalem nemen tek umatmu kok. Wong kula ngimami teng masjid iki kiai ini sepuh. Lek enten kula iki mboten purun sing sepuh iki. Dikekne kula. Lha ngene akhire sing arep tarawih pendak arep tarawih nginguk sih. Sing imami sing tuwek apa sing enom. Ketok sing tuwek lho kok kabur to padha. Iya wong tuwek jenenge wong tuwek imami kan kalem. Oh, Pak Lukman cocok nyapit nyeprakan bayi. Ya tenang. Nek kiai ngimami tahlil lek ndonga dawa. Oh sing mburi lak bengok. Amin. Amin. Iki berkate lak diteni iki. Mergo manusa kaya urusan ibadah ki ra betah. Mula nuwun sewu Pak Lurah jenengan mau pidato kono bengak-bengok ya ngono kuwi ra betah ngono kuwi pisan. Ayo kita bar iki lho. Sampeyan delok lek enek wong masrahne manten kok mulek kanggo sing belak muni nggih karepe mudhu lah pancen manusa lha tenan ora dibetah tenan nggih napa mboten Bu mulai urusan ibadah ra betah nek kiai lek ngimami tahlil mesti duwawa adik kiai ne ajek tekone keri wis lek ngimami dawa tekone ngeri jamaah sing teko dhisik kabeh batine padha wong sing teko langsung batin mudiar dhek teko iya engko mulih jam pira tenan mula kanjeng kula niki jane pengen ngombe tapi aku wis mesti apal kalau aku ngombe mesti ibu-ibu muni anak sing muni ngene seger jadi gahak tak ombe kok lek wis mari donga nah iki lek tak ombe seger kuwenye oke mula Kanjeng Nabi niku nate dukani sahabat mergo nyapa ngimami salat bar Fatihah niku maca surat Al-Baqarah Pak. Kowe iki piye to? Apa ora ngerti lek sing makmum kuwi selak nang pasar, selak ngeterne anake sekolah, selak ngedusi anake selak. Apa kowe ora ngerti lek ibadah ki ra betahne? Jeneng Nabi ndak pernah dukani sing bar Fatihah maca kulhu Pak. Artinya apa? Pancen urusan ibadah ki ra betahne. Ngoten lho. Nggih napa nggih? Jenenge ning mriki kecamatan Karangan iki. Jenenge ning Karangan melu gerak jalan 10 kilo lho ya betah. Lho omahe karo masjid Al-Ikhlas 10 jangkah lho ya ora tau nang. Iya apa ora? Padahal sampean gerak jalan iki mlakune ngene, diatur iki musuh iki ngene. Lek ngene ora sah. Lho gerak jalan 10 kilo lho kuat, omahe karo musala 10 jangkah lho ya ora tau nyang. Padahal sampean mlakune musala karo mundur ya oleh, karo joget ya oleh. Lha penak ta? Lek gerak jalan kuat kudune jamaah ya. Wis jenenge melu karnaval macak manten lho. Roke copet. Lek mlaku mek kenduk. Lho 8 kilo ki teko finish. Omahe karo musala Al-Ikhlas mek bolong jangkah ki lho. Ora tau nyang alasane men kok setahun. Wis jane menstruasi apa mencret. Melu gerak jalan melu karnaval lek gerak jalan karnaval kuat nang pengajian ya kudu jamaah ya kudu silaturahim ya kudu ngono lho yo nggih napa nggih wes nyapa awake dhewe urusan bondo donya kok semangat urusan ibadah gak semangat sitok jawabane mergo urusan bondo donya dibayar saiki urusan ibadah dibayar nyapa ning sawah sampean betah nggih mergo nandur pari saiki sampean saiki panen nyapa nunggoni toko betah mergo nunggoni toko saiki nek wong tuku sampean oleh ban
Nyapa omahe Jati Prau dene sinang Tulungagung bendina nyang betah mergo dadi pegawai saiki sampean saiki bayaran. Tapi lek ibadah sampean kon tandang saiki sampean Allah lek bayar. Jenenge udan deres lho campur bedek diundang genduran lho 8 kilo nang. Padahal udan deres lho 8 kilo diundang genduran ya budal. Omahe karo masjid mek 8 jangkah le gremes lho ya ranyang jamaah. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate lho sing marak. Marane mati Pak. Tapi tak lem sone iki jan enak tenan sone. Jan ngaji aku jan cocok ngene iki sone ku enak. Sing ndak penak wis diunggahne ro ngaji ya mulu. Lek sone jan wis jan jelek nek noto ki jan mening hupere didepne rene kabeh. Jan mening iki janane. Sampe nek ngundang ngaji aku ngundang sone iki neh ya. Tapi MC ini somben aku langsung dunggah nih lek munggah niku. Ini kadung tenger-tenger ning kene lho kapan pidatone iki aku ngono. Akhire kliti-kliti mudhun gini Pak Lurah. Kere aku ngene. Jadi permasalahan ini permasalahan iman terus enek sing batin. Wo mergo dibayar sok niku Pak Lukman ibadah abot. Jadi sing penak ngeten mawon Pak Lukman, ibadah kan bayar saiki ya. Ben awake dhewe semangat koyok nyambut ga tak atur nang malaikat. Malaikat enten usulan King Jati Prau. Ibadah kan bayar saiki. Akhirnya diatur ning Allah Gusti enten usulan kersane semangat ibadah. Ibadah kan bayar saiki mawon boten sasuk. Akhirnya Allah dawuh, lho lek dibayar saiki donya yo mandek to malaikat. Donya yo berhenti total. Mila Gusti wis tak bayar sitoke kan. Sitoke. Salat umumno. Sapa sing gelem salat tak bayar kontan ning isor sajadah nek dhuwit 100.000. Wis umumno tak bayar kontan. Akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah. Sedaya warga Trenggalek ingkang purung salat dibayar kontan teng ngandhap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng Pak, sampeyan mireng Bu isuk budal nang masjid salat subuh. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat salam. Sampeyan buka sajadah oleh duit 100.000 tenan. Allah gak nulayani janjine. Salat dibayar 100.000. Bareng ngoten sampeyan salat sunnah fajar utawa qobliyah subuh 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Akhirnya dikomati subuhan salam 2 rakaat buka sajadah oleh 100.000 neh. Pak, sampean subuhan mulih nggo dhuwit 300, ibuke cacah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak Dir atau ning sawah rakire salate oleh duit tok. Sing duwe warung toko tutup, nyapa to warung ora kere salate oleh duit. Lurah Jati Prau mengundurkan diri. Antara apa Pak Lurah kok mengundurkan diri? Ora kere aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara salat tok dibayar saiki sing dadi tentara leren, dadi polisi leren, dadi dokter perawat leren, dadi guru leren, petani pedagang leren, kabeh wong berhenti beraktivitas, kabeh wong meksa. Wis salat tok dibayar saiki geger dunya. Kabeh wong mandek sampai tukang ceramah leren. Ih diundang Jati Prau ranyang ya lek panitia lali, Pak Majid lali, nak oleh oto-oto. Karuan salate oleh jadi gak dibayar saiki arepe Allah dibayar ben donya ki ben berjalan normal. Nomor loronya apa to kok ibadah sampean kok dadak diwehne sok ora saiki. Heeh. Mergo lek dibayar saiki sampean ra duwe enggen. Kok deleh endi? Enten dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis. Cara pendak Jumatan yo bojomu mulih nggo unta sitok, sesasi 4, 10 sasi 40 kok deleh endi? Titipne tanggane rungokno tanggamu untane ya akeh. Didol sing nuku sapa kabeh duwe.
Dibeleh sing madyang sapa kabeh duwe iso awakmu liwat ning dalan emprit kangelan mergo sak dawane dalan emprit letong tok. Wis kena ora. Iso Pak, sampean pendak arep Jumatan tukaran karo ibuke cacah, arep nang dia Jumatan. Ora usah budal. Lah nyapa? Golek suket angel. Sing nimpal letong rae. Mula ora dibayar saiki mergo dibayar saiki gak duwe nggen. Mula Pak, sampean sregep Jumatan. Allah wis nyiapne alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan wis disiapi sok ning kono kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan, ora saiki tapi wis genah yo. Iso sampean golek dalan tok wis bingung, mlaku jijet dah letong tok ya Allah. Ya. Wis enek dawuh. Sapa wonge salat sunah sadurunge subuh, jenenge qobliyah subuh. Sampe niati aku niat salat qobliyah subuh 2 rakaat utawa salat sunah fajar sami. Niku ganjarane khairum minad dunya wa ma fiha, luwih apik tinimbang donya sak isine. Nek bayar ya iki kok elek. Wes, mula ning donya mek sitok sabar loh. Ayo tetap beribadah. Toh akhirnya dunia juga akan kita tinggalkan. Ya wis mulai ra betah ya. Loh, kayak wonge mulai ngadeg gede-gede. Ya iya ngono kuwi ibadah gede-gede. Loh, ora balik wonge, ora balik. Balik ora wonge. Wis kira nek sing mulai sitok engkas tak dongakne sing lanang wayuh. Wis ra betah. Ya ngono kuwi ngaji ki ra betah, Bu. Ibadah nggih. Dunia juga akan kita tinggalkan, pesta pasti sampean tak dudui, aja kebujuk karo donya. Sing marakne awake dhewe abot ibadah ki ya kebujuk karo donya iki. Donya niki Pak, kaya apa? Tetep enek ulama sing dawuh, ada 3 hal yang tidak bisa kita hindari dalam dunia ini. Yang pertama adalah masalah. Sama ini. Artinya dunia kok belani kaya apa? Duduk panggenan penak. Penak iki panggenane nang swarga. Lho kok enak uang jadi perahu sampai ra salat sampai ra Jumatan. Lho kok uripe ning donya penak lakonono Pak. Tapi ora mungkin niku. Mergo donya ki duduk panggenan penak. Delok leh ngorbane Jumatan, ngorbane salat, ternyata ning donya awakmu ya ora penak. Lah lek ning donya ora penak, terus ning akhirat ora penak, terus kapan nemu penak niku lho maksud kula. Bene awake dhewe ning donya ora penak, sing penting sregep mergo penak iki panggenane nang swarga. Donya ki panggenan masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Loh. Mobil loro karo mobil telu ki masalahnya gede mobil. Omah tingkat karo ora tingkat masalahnya gede omah. Bondo ki saya akeh ora saya penak, saya masalah. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Mbok rabi tenan ya Allah sing wedok kenyi. Sembarang dijaluk rabi 10 sasi. Lah kok sing lanang kuru lah kok setahun terus. Nggih sama takon iki lho Pak tentara. Arep dadi tentara ki masalahe kaya ngono. Mal ujian iki. Mosok wis dadi tentara yo ternyata yo panggah Mas. Bar dadi tentara yo Mas. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah yo. Bar dadi lurah yo. Sampeyan delok Pak Jokowi. Arep dadi presiden koyo ngono kae masalahe. Wis dadi presiden yo masalah. Bar dadi presiden yo Cek. Kuyo jadi ijazahnya palsu. Tak sampai ini lek pengen roh ijazah sama asli apa ora takono Roy Suryo Pak. Wis ngono kuwi donya. Pengen jadi presiden, jadi dadi presiden masa saiki le ujian Sumatera kayak ngoten iki. Yo ngene iki donya. Maknane ngene, orang ibadah yo masalah. Takono yu tanggamu sing gak salat yu, kowe gak salat iki ayem yo ora. Lah kowe sregep salat kok yo ayem yo ora. Lah ya padha to, iya ning donya padha. Sampeyan gak salat di masalah,
Aku sregep salat yo masalah, bedane yo sok lek wis aku mati insyaallah gak ada masalah. Tapi lek sampean ning donya ora salat masalah, sok ning akhirat masalah neh. Lah terus kapan sampean keluar teko masalah? Jangan kurbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang sebentar. Dunia akan kita tinggalkan. Lah sangun lek wis mati iki mek wong ibadah yo ora nek sing abot. Salat yo suwi ping 5. Sak salatan nek 5 menit yo mek 20 menit. Urip 24 jam kon salat 20 menit. Sing 23 jam kunjul 35 menit mbok cangkruk ning HP oleh. Kebangetan wong ra salat. Lho tenan, Pak. Nek wong sampe macul koyo ngono sampe wis semono yo ngapunten. Yo ora sugih-sugih panggah rekoso. Lha kuwi sok ning donya rekoso ning akhir lho rekoso neh. Lha terus kapan kowe keluar teko rekoso? Sing melas neh wis melarat, gak salat. Lha terus ayemmu ki lho kapan? Melarat, gak nyolat. Terus ayemmu besok lah nek tanggamu melarat gak salat bengok ana yo. Melarat, gak nyolat. Terus ayemmu lek dhek nguber mluwayu. Oleh mandek neh melarat. Lho lek melarat segep salat kan juga nemen-nemen ning donya kangelan, insyaallah ning akhirat gak kangelan. Sing tak gumuni nek ning Jati Prahu enek wong sugih, omahe tingkat, tumpakane Pajero, tumpakane Kremri, usahane berkembang, salat ki lek ra jamaah ra gelem. Tahajudan duhaan istiqomah. Salat maghrib tembus isak gak mulih. Jumatan lho budal jam 09.00. Lah terus Lukman iki lho menangi apa? Donyane akeh kono, ngibadahe ya akeh. Donya akeh, akhirat akeh. Sing mawolasi melarat gak nyolat. Terus ayemmu ora mlaku wiritane kowe ayo melarat gak nyolat. Terus ayemmu wong teko sing melarat gak nyolat. Udunge rada lihat-lihat to wonge. Ini awake dhewe gak duwe apa-apa lho. Kula kadang nuwun sewu, Pak, enek bocah ki rekoso. Nyambut gaene melu bakul kayu, ngethoki kayu ning gen sing angel-angel, munggahne wis kangelan. Kula mulih ngaji cek lagi munggahne ning trek. Mulai nyambut gawe jam 8 isuk, jam 10 bengi rong leren ngono ki lho ya ora salat. Lho kuwi lek mati ora jan donya remuk akhirat ya. Melarat gak nyolat. Terus ayemmu salat nggih. Salat. Rewang barang maghrib mulih becek buuh aja pas usume maghrib, usume wong salat. Ning Jati Prahu nek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya, biuh amplop piro sing ucul iki yo. Mula wong gak sholat itu tidak merugikan orang lain, wong orang ibadah ini merugikan diri sendiri. Akhirat itu tanpa batas, Pak. Ya Allah. Nek wis mati entek wis critane uripe awake dhewe. Wong mati ki nggawa perkara telu. Siji keluargane, bandane, telu ngamali. Sing loro balik. Sing loro ki balik. Mobile balik, anake balik, klosone iki lho. Bojone sing janji sing hidup semati balik. Mbak, nderek apa ora? Emoh. Sing panggah gak balik jamaahe deres Qur'ane ibadahe iki lho. Lho tenan. Kuwi nyanyi nek membelani nyok nemen-nemen kuwi lek kok tinggal ndak biyok. Kuwi sampean mati kuwi ndak biyok. Sing miyok panggah maca Qur'ane pengajian ndak miyok. Ndak miyok. Mula Sayyidina Ali nate Bu ngarep kuburan ngadeg ini. Terus muni, wahai penghuni kuburan, wahai orang-orang di alam kubur, Anda tidak ingin tahu apa cerita keluargamu di Jati Prahu. Tak ceritani, sawahmu tinggalamu pitung hitar, tek cik didol karo anak. Jabatamu urung pitung dinamu digenteni karo koncomu. Bojomu sing ayu sing janji hidup semati tak ceritani urung pendak pisan dirabi karo Kiai Lukman. Cara
wong sing ning kuburan iso muni, nggih Sayyidina Ali, sing kula beto panggah ibadah kula, salat kula, amal kebaikanku. Nyolat. Nyolat. Nyolat kangge cuk. Larat nggak nyolat. Terus ayemu. Sing melarat batin, yang ngomong apa? Bon, intine Isra Mi'raj salat, ya kula mboten ngomongne salat, terutama salat, mergo salat kuwi sok ngamal sing dihitung pertama kali. Fa in saluhat sairu amali, wa in fasadat sairu amali. Salat ki apik, kabeh dianggap apik, lek salat elek kabeh dianggap lek salate genah kabeh dianggap genah, lek salate ora genah kabeh dianggap ora. Mula salat ki cara anggota badan wajah. Mula wong foto KTP ki mesti wajahe. Mergo sampean ki lek nemu foto kok wajah engko lak liyane genah. Oh iki fotone Pak Lukman, iki wong Blitar, tau diundang ning Jatiprau, tau gojloki MC-ne mergo diunggahne dhisik urung pidato. Kabeh enek kuwi. Mergo sampean wajah iki kaya wonge anggere wajahe genah liyane ya. Jajal sampean nemu foto adik sikil jajal. Iki sikile sapa iki? Iki lek ndelok nyelepor pecah-pecah kaya wong Jatiprau. Mula anggere salate genah liyane genah. Mula salate aja ditinggal karena ini modal utama di saat kita sowan ning ngarsane Allah. Kanjeng Nabi dawuh kok salate apik liyane apik, kok salate elek kabeh liyane. Lah salat sing apik ijane Pak salat sing jamaah. Mergo salat ki lek jamaah dituku borongan. Wong iki lek salat jamaah ora dituku ijen yo. Sampeyan kok jamaah ning musholane kelasin didelok imame. Kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame ndak khusuk kan? Imame piye mboten khusuk deloken makmume. Kok anek sitok sing khusuk kabeh dianggap khusuk tak tebas 17 derajat. Akhire didelok mulai lor. Itok ikat blas musola ndi Al-Ikhlas. Lah nyapa kabare pantune kepangan mereng. Dadi sing jamaah mek mikir wereng-wereng tok. Malaikat ngalih. Lha nek kan ajeng kula setip salate. Lah nyapa mboten enten sing khusyuk aja. Pripun Gusti? Panggah tulisan 17. Lho kok ngoten? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayang. Sapa sing gelem jamaah mlebu nang kasih sayangku. Panggah tulisan 17 derajat. Sampeyan percaya ta kayu ki sak kilo payu 5.000. Napa enten enek syaraté sitok gak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kalau ning pasar Karangan lek bakul rambutan digantung. Mbak, rambutane pinten setunggal kilo? Gangsal 1.000, Mbak. Terus sampean muni, niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule menteleng sampean ngomong apa kemu? Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan regane padha karo ora trimo kayune yo rungokno, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Lah awake dhewe iki derajate derajat kayu, lek pengen payu larang nemplek masjid ki lho. Masjid ki Baitullah sing marakne larang kuwi nemplek musala sing wis diwakofne niki lho. Niki dadi tekane Allah sing marakne larang ki lho nempleke jamaah iki lho yo. Jamaah nggih. Aja salat dhewe, lek salat dhewe sampean kudu khusuk. Lek khusuk ganjarane sak derajat, lek ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe ki tak reken kendel. Ayo jamaah. Inilah intine Isra Mi'raj. Awake dhewe harus meningkatkan nilai kualitas salat yaitu dengan berjamaah. Pun para hadirin mulai awal hingga akhir, ya Allah meh 2 jam. Padahal enek sing urung tak sampe nih, apik jane iki sing arep tak omong. Piye diterusne nggih? Wah, tapi wis bengi iki. Dek apik lah, apik sing arep tak omong niki timbang mau. Lah tapi wis bengi iki. Apik lho Pak Lurah iki sing arep tak omong niki, tapi wis bengi iki. Apik sing arep tak omong nih. Piye diterusne? Wis bengi ya. Apik jane. Apa ngene ae ngene kesepakatan sok ben ngundang neh ngene ya. Pun mugi-mugi barokah pengawasan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal.
rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri salih salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh lamun sedo ya Allah pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subulal salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha wa dhurrina badan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya piantun ing hadir wonten majelis pengawasan menika ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya warga Jati Perahu ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya mawon usul khasah Pak Lurah panitia menawi wonten atur kirang saking pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.